Nah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis, oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang kayak Khawarij itu, nah keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh keluargane kiai kok kayak kanan, misalnya ono Gus Beling, ono putune kiai kok Beling, oh mana kiai, nabi dia anak kanan. Ora ono niku ning syariat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iku ora oleh ngene. Mane kula suwun tradisi teng Jawa niku diterusno nggih. Misale ana wong hormat Mbah Munawir ya sak anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat sak anak putune. Wong hormat Mbah Arwani ya sak keluargane. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye iku ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan. Kanjeng Nabi ya menuso. Menuso itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Rungokno nggih, Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akramul khalqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akramul khalqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mergo niku mun urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Niku nek ana wong terlalu adil ora seneng. Misalnya kayak kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kowe ngomentari, oh paman Gus Bak goblok. Aku ya ora seneng. Wong kok komentar kowe paman kowe elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar ya lali nek awake dhewe goblok. Contoh gampang ngene rungokno tenan ya. Sayyid Abbas niku rak paman kandunge Kanjeng Nabi. Nggih, paman kandunge Nabi niku termasuk Sayyid Abbas. Ya paman kandungnya kan Abu Thalib termasuk sinten? Sayyid Abbas, Abai Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar, Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir. Ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Napa? Ditawan. Bareng ditawan ya ono sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Terus fadala dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi badhe subuh pidato ngendikan badhe subuh. Banyak Nabi paling seneng ngendikan badhe subuh. Nah, yes. Mane kadang-kadang kula jenengan ngaji bar subuh senyati ittiba Rasulullah napa sallallahu alaihi wasallam. Nabi masyhur nak sering ngendikan badhe subuh. Terus ngendikane Nabi ngeten, saya ini nabi. Saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Piye-piye kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngendikan terus itu masyhur ngene. Ayudrabu ammu Rasulillah baina yadi Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah baina yadi Rasulillah. Kowe tega ta naboki pamanku ning ngarepku. Karo sahabat-sahabat do nangis. Do nangis ngusulno pamane kon merdekakno utawi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian, ya berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya saya masyhur, Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah niku dulure abae, berarti napa carane? Bule, nek cara Arab ammah, dulure bapak napa? Ammah ya, dulure bapak, nak lanang kan am, nak wedok ammah, ammah, nak dulur ibu kan kholah ya. Dulur kok abae, ya. Sofiyah itu dulur king abae. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza Sofiyatun ammatuhu dzatuhtida. Jadi dulur Abbas sing wedok namanya sinten? Ammah jenenge sinten? Sofiyah. Jadi Nabi ge gadah apa bulek apa budhe pokoke nek cara Arab beda kan. Nek dulur ke bapak iku am ammah, nek kok ibumu khol kholah. Ini dikembali. Nabi sebagai nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'a. No, la uhni angki. Yen apa isih. Fatimah kowe ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni anti minallahi saya terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa. Nah. Oke, sebagai nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi terus ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa anna lakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Tapi piye-piye kowe mbek aku ana hubungan rahim. Engko yo tak teles-telesi, mana tak teles-telesi yo tetep ana bedane. Tetep ana. Lah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis, oleh santri-santri sing koyo Khawarij. Santri-santri sing teke koyo Khawarij, nek ana keluarga kiai ini ora pati alim, ora pati saleh. Oh, keluargane kiai kok koyo an-an. Misalnya ana Gus Beling, ana putune kiai kok Beling. Oh, menadak kiai, nabi di anak kanan. Ora ono niku ning syariat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iku ora oleh ngene. Mane kula suwun tradisi teng Jawa niku diterusno nggih. Misale ana wong hormat Mbah Munawir ya sak anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat sak anak putune, wong hormat Mbah Arwani ya sak keluargane. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye iku ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan rahim. Ini penting kalau terang, karena ya Nabi itu punya sifat. Sampai Nabi kadang ngendikan kan, ahibbul Arab li salasin. Mergo li anni Arabiyun, kowe kudu kadang seneng wong Arab. Iki ilmu aku iku wong Arab. Tapi Nabi sebagai Nabi kadang duka, wong Arab iku sair, wailun lil Arab, wong Arab usial tenan. Wong kok ngusir aku. Tapi Nabi ketika wong Ansori semangat gedhe Mekah, kudu gedhe Mekah, pipi ku kaumku. Tapi nak seneng ora oke, sing ngusir aku iki. Karena sama si dua sisi ini sama-sama nyata, dua sisi ini sama-sama. Kowe ada saiki gedhe Abu Lahab nemen-nemen, ya gedhe mergo kafir. Kowe pas lahir Nabi tidak manitiani. Kowe apa urun? Apa nyumbang? Sing nyumbang sapa? Ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diembargo wong Quraisy sing nglindungi Abbas, Said Abbas wong Ansor urung ono ning kono. Wong Ansor melok-melok ra wis terlambat. Sing nglindungi Nabi zamane Mekah to. Said Abbas. Kalau sampean misalnya ketemu kula, ketemu gede. Zaman kula mondok ra di dhuwit sing ngurusi bapak kula, mungkin paman-paman kula, tangga-tangga kula. Kene-kene ketemu gede. Wong nakalan sing alim melok ngrasakno, pas bodho moh. Wis ngono kabeh. Kowe kudu sadar sisi-sisi ngene iku. Kowe ketemu wong alim, ketemu gede. Karek ngrasakno ilmune. Lah zaman mondok mesti keluargane. Mulane kula tak warai nggih, wong iku kudu sabar. Sabar iku macam-macam, termasuk sabar ala adzal khalqi. Komentare wong sing elek kudu mbok sabari, termasuk kanjeng Nabi niku. Nabi ku, nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim, itu senengane mau ngapal hadis-hadis yang sepihak, misalnya fa wallahi saraqat Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Aku iku adil jare Nabi. Umpama Fatimah sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis itu dia dalam ini. Hadis itu ketika Nabi dengan posisi nubuah, Memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Said Muhammad, termasuk Habib Yan bin Semit, semua syarahul hadis mensunatkan ketika mensarih hadis itu lau saraqat Fatimatu walau huna listikhalatil wuku walan tako adalik. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri, walam tasriqa Fatimah, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, ya, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri lau saraqat Fatimah itu tetap kita komentar di sananya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada ghiratul mahabbah, ya, ada apa? Ada gelombang. Oh, cowok terus mentang-mentang hadis sahih. Ya, anak putune Nabi lah nak ngene-ngene, berarti kira di mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu ora luwih elek. Kaya-kaya kowe aman. Sangka kejadian Lu elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulane kata tiyang uripe ra barokah, mulane akeh wong soleh leren perkara niku. Soleh lah iso maca muin, anak wong biasa kecangkemane wong anak kiai ora iso maca kitab. Saking wong anak kiai dadi kiai, lha kene ora anak kiai alim lah ora dadi kiai. Sing mari ra alim yo cangkem ngene iku. Akhirnya malah ora barokah, ora oleh. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Tapi pertama jadi Nabi khitab Allah apa? وأنذر عشيرتك الأقربين. Tetap Nabi kan mikir keluarga sih. Lu rasah kecangkeman. Aku maca Quran oleh akal bang gue. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas وأنذر عشيرتك الأقربين. Sama misalnya Baha sebagai kiai, oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Lu era mubaligh kae wong terus ngrasa di umat. Iki umatku. Umat itu nomor loro telu, nomor 1 ku keluarga. Wah, adat mubaligh nang ngamuk anake. Wong jaba ngregani aku, kowe ora ngregani. Pancen kowe keliru. Nek diundang wong jaba tenanan, diundang anak rapati. Tenanan. Kalau diundang wong jaba oke servisnya nak anak. Ya, mulang anak kan sabar piye ora entuk sangu. Mulang wong jaba. Kelakuan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi Nabilah tetap manusia yang punya sisi keluarga, melani prioritas وأنذر عشيرتك الأقربين. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab وما أرسلناك إلا كافة للناس. Kita sebagai keluarga kena khitab قوا أنفسكم وأهليكم. Gak ono وقومكم. Lah, ini yang dilupakan wong-wong alim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstrim wis. Aku sampai keluarga kiai tak hormat, kiai tok anak putune sembong, kelakuane ya do ngono. Lah, kowe iku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu iku tau utang dhuwitmu, sing golek mesti keluar. Kata saya misalnya, saya mondok, kalau ada bapak jenis Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok, jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah 7 kedok, 7 kotak, dulurku 7. Karena saya mondok misalnya butuh kitab, mungkin ada satu kotak yang dijual untuk saya. Padahal satu kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6, tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6, warisan dibagi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil nggak jatah yang mestinya milik dulur kamu? Nggak, jawab saja. Ngambil kan? Iya betul. Apalagi nak sing didol nganti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat ya misalnya Mbah Mun, senajan contoh mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam, tapi gak ada beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan إلا المودة في القربى itu محبة قرابة رسول الله, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi, sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib, seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya jelas. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke, kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Umpamane nak riyen, nyuwun sewu, kula niku nggih duwe keluarga nggih misanan mindoan, kadang anak iku alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya aset iku mau 1 miliar, sing mondok Mekah sing ada duit saiki mondok Mekah entek 1 juta misalnya. Wong desa-desa kadang di sawah 7 kedok niku rungokno tenan nggih, sing anake sing alim di pondokne Mekah didol sawah 4 kedok, berarti tinggal 3 kedok. Nek sing Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia ini sudah untuk separuh, dintekno nggo golek ilmu ning Mekah, mulai untuk jatah warisan masal. Terus ngono omongannya paling didengar. Misalnya dulur-dulure nyambel, dekne karek mangan. Dulur-dulure melok masak, dekne karek mangan. Lah, ngono kadang kok ita. Ora oleh, ora oleh. Mulane kula niku hormat dulur-dulur kula. Padahal kula niku zaman itu rapat ngentekno donya. Lah, sampean malah ngentekno donya ora ono ilmune, wajib apik malah. Nah, ini yang dilakukan Nabi. Tenan. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi sering nyeritakno, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Syi'bi Mina iku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne ijek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku, yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi, ketemu gede kok kowe ngene iki, ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok, aku ora melo-melo. Sing kangelan nak keluarga. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gedhe wong Arab nemen-nemen jare Nabi dawuh ahibbul Arab li salasin. Iku kudu ono sisi senenge mbek Arab itu li anni Arabi, aku di sisi aku iki wong Arab. Meskipun kadang kita gedhe wong Arab karena wong Arab ya punya sisi sing ngusir Nabi ya wong Arab. Ini kan sama-sama fakta, ya sudah kita proporsional ya, kita apa? Proporsional. Kayak aku kudu seneng wong Yogyo, piye aku ngaji ku ning Yogyo. Sebagian ilmuku menyebar ning Yogyo. Tapi aku ora pati hormat teman-teman mbek Ruhin misalnya sing larakno atiku pas ngaji ya wong Yogyo misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal omong-omongan dhewe misalnya, macam-macam. Kalau orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Lha iku sing dimaksud Kanjeng Nabi, wong iku kon delok lha Nabi itu tadi, ada nabi sebagai nabi, ada nabi sebagai manusia, ada nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Iku hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono iku dilakoni kabeh. Quran ya ikrar kabeh, termasuk Quran ana ayat wa anzir asyiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti Nabi egois, mbok prioritasno keluargane dhewe. Ya keliru, malah misalnya ke Nabi ra ngekeki prioritas keluarga malah aneh to. Misalnya Nabi dadi nabi mbok nut. Bareng ketemu Ruhin mbek Said Abbas padha. Mbek Said Abbas ya ora hormat, mbek Ruhin ora hormat. Wong malah janggal. Iki teladan kok ambek pamane ra duwe. Malah janggal sing bener yo ngene iku. Paham ya? Kok malah aneh. Misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong. Terus ketemu putune Ruhin dibar. Sing bener ngene iku. Malah misalnya kok terus kenuntut. Nabi itu milik publik. Kudu padha. Akhirnya Hasan Husain liwat di baro, anak-anak Ruhin di baro, anak-anak Masri di baro, kan podo. Malah aneh Nabi kok orang yang nyontoni mbek putu sayang. Paham ya? Mulane utekku jane nemen-nemen. Aku tak seneng wong khusyuk uteke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon podo antarane putune dekne mbek putune. Ya ora iso, Nabi punya sisi. Mulane Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain, Hasan Husain raihanati fil jannah. Hasan Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak wong kelainan tuh, misalnya Nabi ono Hasan Husain mbek Bapak dipadakno. Ya malah lucu. Sing bener ya harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwane sinten? Rasul. Ya kula penting tak terangno kula sakniki kuat aliran sing macam-macam, masya Allah, naudzubillah min dzalik. Dan niku kuat mubaligh sing aliran sing ekstrem-ekstrem. Kita enggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, wong goblok nganti ngono ku piye aku. Ndok goblok kondi. Wong kene goblok kepen ngilangi kok malah dirumat. Wis dirumat disebar. Ya Allah, Gusti niki zaman akhir wong nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya ngono. Engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang mergo ilmu ngeten iki mulai longko, ilmu ngeten mulai longko. Mulane wong iku kudu sadar. Dadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula ben suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiran kula sederhana, zaman dekne melarat merantau, aku ora melok apa-apa. Ketemu sugih, bareng ketemu sugih mbek kula misale hormat sering ngaturi kula. Ya aku ya dingin-dingin aja ya, semok syukur mbek pangeran, tapi dingin. Kenapa? Karena kita nggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku ben melarat barang kon sakit nemen-nemen ya ora iso. Melarat yo mergo kelakuanmu dhewe kok kon melok sakit. Wis biasa wae. Lah kok sing sugih ora iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalami templek 1 juta terus nguasai aku. Lah aku zaman mondok kangelan. Apa dekne melok-melok, dekne ketemu gede, karek manen cara wong karek nopo? Manen. Lah sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi sakwise dadi nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir sapa? Abu Lahab. Ketika Nabi nyuwun sewu murahab macam-macam sing rumat ya Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan ngrumat itu paman-pamane Nabi. Sing ngira-ngirakno Nabi be kawin, apa kowe melok lamaran? Sing kangelan ya Abu Thalib. Ngumpul sekian unta nggo lamaran ning Sayyidah Khadijah. Wong dhisik lamaran Nabi yo nganggo unta. Wong Ansor tak ketemu gede. Kayak kowe ketemu aku ngene iki, aku wis ngalim wis manfaat. Terus kowe ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok ning sarang, aku zaman rabi, kowe purun. Padha aku lah misalnya ke suka ora perlu manfaat kowe berlebihan zaman kowe melarat. Nyolong tegale wong tuamu. Lagi iku biasa wae, lha wong rasa berlebihan wis biasa wae. Lha iku jenenge wong waras, napa? Waras. Mergo delok sekian sisi. Mulane kalau iri nak Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa anzir ashiratakal aqrabin. Muhammad prioritas dakwahmu ya ning keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas ya anak bojoku. Piye-piye kula kena khitab ku anfusakum wa ahlikum nar. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetep ono prioritas. Misalnya kula kok kepaksa kon milih, hah, syafaatmu muk sitok. Milih nggo Hasan apa Ruhin? Ya tetep tak jawab Hasan aneh-aneh. Terus mungkin kok tak jawab umat be anakku padha ya ora ono ngene iku. Ya mesti ya Hasan Gusti wonten-wonten mawon. Tak kritik itu terserah jenengan. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang ben sampeyan ngerti. Mulane Nabi Musa ape ketemu pangeran sing dijak yo bojone. Ngono men keluarga. Ora kok pepeh padha. Ayo umatku ketemu pangeran bareng-bareng. Ya ora dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nomor saiki iku wis kuat. Sama nonton TV-TV aliran sing macam-macam, ya Masya Allah. Ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata, kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mau delok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi itu memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak ceritani ben roh sampeyan. Abdul bin Ubay wong munafik apa wong elek apa wong apik? Wong apik. Mbon nggih. Wong munafik. Iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane iku santri saleh. Jenenge ya Abdul. Abdullah dan Abdul. Ya Rasulullah, kula nyuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Kok aku teko. Barang Nabi, mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah sing jenengan pakai. Pakaian yang sering melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking azab. Jadi Nabi iya, piye kira? Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni pokoke cara saiki, dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngaran tok jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay tok. Sahabat yo karepe gremeng piye. Wong zaman itu musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat kanjeng Nabi koyo ngono. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa ne, jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya mandekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi iku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu sangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan dia hormat. Ambek Pak Rumanto, ambek Ruhin, dia ngilingi. Nak bapak ini Jogja itu yang ngurmati Ruhin. Mbok ora ana pembisik, ora aku sing ngrusak ya ora roh, pokoke. Muga ora ana pembisik-pembisik ngene ora ana. Nah, ini perlu kula atur. Dadi Nabi ora iso gak hormat. Ning Quran yo ketika Nabi Musa nggawa risalah dakwah, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Tetep ya wa sara bi ahli. Normale wong mlaku pertama ya ambek keluarga. Ini penting kalau atur. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, yang harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluargane. Merasa ilmu sing diwaris kok kiai niku sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Itu tidak boleh seperti itu. Piye-piye ketemu kiaimu ketemu gede. Apapun sayangnya kiaimu ning kono ning kowe iku ketemu gede. Ketika kiaimu mondok berproses sing berjasa itu keluarga. Misalnya kiaimu ngentekno donyane keluargane. Oh kata Kang, memang tak contohno kula yo duwe misanan minduan, duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya ngeten biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados genane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang luwih ngentekno. Tapi dhewe ora entek. Ini cerita bahasa gampangnya ya orang arah dunyane pangeran entek. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini kula ngomong tentang Hasan. Hasan, saudara kamu putri-putri tidak mesti tak jak sowan Nabi karena kamu lelaki tak sowan Kanjeng. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jadi Kanjeng Nabi. Abu Thalib punya sayang aku timbang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi dewasa sama digugur mat Kanjeng Nabi Sayyidina Ali ku sayang. Cara Jawane aku melok ngendhek dunyane mergo Abu Thalib itu nak nyayang Nabi ngalah-ngalahi. Nabi Sayyidina Ali sering kecil-kecilkan kemana ya? Wah, jelek kata Nabi jelek sing. Misalnya terus kowe di rumah Abu Thalib. Cara bahasa kasar jupuk gak jatah Sayyidina Ali jawab. Wong mikir to. Lah kok terang detail ora paham-paham ngene iki kok. Awak jane yo isin terang detail, tapi nek ora terang ngene iki ora mudeng-mudeng mangko wong-wong. Jane aku ora seneng terang jelimet kene. Tapi potongan ini kita terang-terang jelimet paham. Dua mo. Lah kan tidak suwe kepol wis dinan. Lah kan Nabi padha, cara dhewek tentu Nabi itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dhewek nek donyane iku mergo bela-belani. Mulai kan Nabi itu suwayang mbek Sayyidah Aisyah, suwayang mbek keluargane. Keluargane Abu Bakar kabeh tau didongani Nabi, Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, wae dulur-dulure Aisyah, Asma. Asma ini dulure Aisyah Mbak Yu tapi wis senior ketika Nabi hijrah niku disangoni Asma. Abu Bakar wis nang perjalanan dadi sing njupukno emase Abu Bakar simpenan sinten? Asma. Sing bodoni bae Asma. Sing bodoni apik mergo Abi Kuhafah, Abu Bakar kan bin Abi Kuhafah. Niku kan riyen wong kuno nek nyimpen emas kan ning apa? Kantong apa? Kisik cara kene ken kantong. Bapake Abu Bakar kuwi utuh, amen senengane nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi dikekno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. Iya tapi duwe aja gawa kabeh. Mboten tesih. Terus ana kantong isine watu cilik-cilik dicekele tesih. Mulane kecet. Dadi yo bodoni ora sesuai ijtihad. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah yo ngono. Asma niku nyangoni jenenge wong lanang Abu Bakar yo sak pinter-pintere tembung lanang wis kadang yo ora mikir. Wong lanang. Piye wong wadok ora nggo pakanan ora ono padang pasir ora ono restoran dhisik kan. Gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ora iso. Asma nggo bekal makanan. Wah iki. Kebingungan dakoke. Terus Abu Bakar ngendikan, "Halal halal tini tokaki, faja'al tahu syik faja'al ti syik kae." Mbok iku lho sabukmu lho, Nduk. Coplok, dicoplok, disuwek, sret dadi loro. Sing sitok nggo nyancang Bekale Kanjeng Nabi sing sitok tinggo Asma lan diarani Asma Dzatin Nitaq. Ana sing muni Dzatin Nitaqan. Kayak apa? Apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora papane Asma. Ora papane sinten? Sehingga Asma ketika dia anak Abdullah bin Zubair dipangku mbek Nabi. Sampai nguyon ning Nabi. Wong Nabi hormat pol mbek Asma. Suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor beto unta numpak unta. Asma niku nyuwun sewu cara zahir tiange melarat mergi wau donyane Abu Bakar entek go perjuangan. Niku ngangkat kirbah, kirbah niku napa cara saiki jun. Bar langsung nganggo jun. Nabi mandek medeng keng unta. Asma, kowe sing numpak untaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat Ansor gak terima Nabi hormat ngono nek Asma. Terus Nabi nerangno masa lalune sinten? Asma. Kalau kula suwun sampeyan nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluargane. Lah nek ora cocok ya meneng. Pancen wong ya ora cocok bareng. Lah nek ora cocok, tapi kelakuane ngono. Lah keluargamu kelakuane apa ora luwih ngono. Ngumpul anak kiai saenak dhewe anak ora luwih sak. Wong kok tok. Itu lan iki pelajaran iki nek ora cocok ya meneng, ya napa? Karena soal alasan beli lah keluargamu apa gak? Malah super. Malah sak keluarga. Cara apik lagi kowe latihan. Jadi kadang-kadang orang itu berlebihan ya menyejarahkan orang Ansor. Seakan-akan orang keluarganya Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, ku Bani Hasyim rawani mergawi. Mergo wis mampu ana raihatun nubuwah, sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyediakan, menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane iku wis rasa apik ana napa? Nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi sikoyatul hajj wa imaratul masjidil haram. Iku masyhur ning tarikh-tarikh. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mak men tawaf. Men tawaf, anggere takoki wong, jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora anak Said Abdullah iku Aminah ngandut napa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi luwahir langsung digawa ning mbahe Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib wis ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlambat. Sopo sing ora roh? Nah, Abdul Muthalib pertama dikandani Nabi lahir pas to. Muga jenengan men tawaf ngenteni putu. Lah kaya kowe nemu sengsara pete putu kan jaman malah mergo-golek wae. Jawa iku kacau. Nak pete putu ora terus salat hajat apa ben putune salat men golek-golek wae. Malah kadang golek utangan barang lan ora barokah. Mujek ning kandungan wis dilatih utang. Mergo bapake utang tonto alasane kabeh kelahiran gak duwe duwe. Engko bae golek-golek ya ape kelahiran putu. Lah iya lagi lahir wis dilatih utang. Lan tuwa pinter utang. Ora oleh ngono, paham ya? Lho tenan wis kandhane wong tuwa. Engko. Ya sing duwe anak bojo-bojo hamil aja geman utang ngedol bayi, paham ya? Utang gak adol lho. Mereka kan mandi, cara tonggo kan ra mentolo berdiutangi demi apa? Kelahiran. Nah iso aja cah. Mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, napa? Gedene napa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Kan ketemu rasa mikir ngono, rasa kecangkeman. Wong hormat keluargane Nabi kok mbok somasi pisan. Wis ben malah kita itu bangga, mergo angger seneng Nabi ya seneng sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Kene entuk hak syafaatnya Nabi, kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca selawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yo ana sing nyoal. Muni Nabi Sayyidina ora oleh, lha hormat Nabi ne kok ora oleh. Kuwi malah aneh meneh. Mungkin nang undang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudarane tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong ae langsung jenenge wis dianggap rapati sopan, ngundang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, wis biasa wae. Tapi ki ora usah gedhe ngono-ngono iku, kadang kowe lah ya ora muni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo wong NU lah nak syahadat, apa muni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita ini biasa, tapi wong anu berlebihan. Wong ora muni Sayyidina jenenge gak sopan, kowe ora usah muni ngono. Kowe lah di kalimat-kalimat sing mesti ra muni Sayyidina ya kaya wong namanya syahadat ya. La asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, terus kowe nikah. Terus kowe darani gak sopan nyebut Nabi langsung. Kita ini kan wis biasa jadi wong alim, kok perlu tegur untuk bener. Kita sing fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina. Ya, misalnya muncul Sayyidina pas sholawat aja, jajal. Pas mau tahiyat, ayo ini siapa ya tahiyat tuh? Ayo at-tahiyatu terus assalamu alaina. Ibadillah jawaban asyhadu alla ilaha illallah terus. Mustafa jare khusyuk lam langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ni Sayyidina se. Mbok jangkar ora apa sih? Iya, dal wis jenggoten khusyuk. Nak mlaku sedredeg-dredeg kaya wong sopan-sopan. Jadi kelakuannya ya bodoh. Artinya makanya saya bilang khilaf-khilaf seperti itu ora usah mbok lebokno ati, biasa wae. Kula sering ketemu tiyang ngono. Bapak kan ada hadis latu sayyiduni. Kowe roh hadis iki roh dhewe. Aku tahu saya roh posisi hadis itu. Enggak Bapak, enggak saya teruskan. Nah, ini, kita ini yang ya biasa bilang Sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sing kita ada bilang ya kayak tadi misalnya syahadat. Kowe mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ora menawa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa ya. Kayak aku ya kadang entar takok ya. Aji sapa Gus mbek? Ruhin. Tapi nek sing takok kok mati dekne, oh mbek kiai soleh Pak Ruhin, Pak Ruhin. Itu kan ora pantes. Masa aku ketemu anak Ruhin? Karena bapakmu kan ya ora. Mesti tak sebut apike. Paham ya? Makanya ngendikan Imam Ghazali, wong iku ngaji bitanawu'il ibarat, harus dengan variasi-variasi yang banyak. Karena sekian variasi itu sama-sama nyata. Kadang Nabi tangga-tanggane ngundang yo nganggo adat Arab. Adat Arab itu misalnya kayak kula yo, bapake Tasbihah, bapake Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abul Qasim. Ah sapa sing ora, sapa sing biasa maca hadis sahih. Biasa gak sahabat nimbali Nabi ya Abul Qasim. Mergo piye Nabi ini di sisi keluarga bapake Qasim. Ya kadang sahabat yang meninggal Nabi ya Abul Qasim. Kalau misalnya kula sampeyan ndek putu, ya wong ngundang oh Gus Ba, oh baiki. Ya kadang begitu. Ayo marhaban Jadal Husain. Nabi kadang punya sisi. Karena banyak bayi Sayyid Husain, orang bayi Ruhin. Nah coba, marhaban yang nurul ini marhaban Jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut Jadal apa? Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi ngomong khusyuk-khusyuk kepinginan Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke emang Nabi Rasulullah, tapi sahabat itu biasa nih balik ya Abul Qasim, ya Jadal Husain. Jadi wong ngaji ben roh, aja kok mau tibaan bengak-bengok tapi ora roh. Ya tapi ya apik tibaan bengak-bengok, timbang ora tau tibaan malah ngaram-ngaramno malah ora karu-karuan. Wis biasa mawon kados kula lah, biasa. Kula cara bergerak ya iso ngaji manyo ya biasa. Engko wis ayo pas-pasan pah-poh ngrameni dunya. Kene sing maca kitab sak boto-boto biasa, kono maca kitab terjemah ngrameni dunya. Jadi wong kudu kados minimal iku ngertos lah. Mulane kula niku ngomong niki penting sekali. Kula niku untuk amanat saking napa piye-piye kula niku duwe ilmu untuk amanat nyampekno. Dadi kula nak maca hadis selak sering maca Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbali Nabi ya Abul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang sangat mencintai Nabi, nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah, nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya tidak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan itu tadi kata manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa? Sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim, sehingga kita manggil ya Abul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi. Semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik, dosa kowe analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi ku bales jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kaya kowe ditonggo kadang rapati salat. Tapi anak pas kelahiran sing wilayah sepeda motor tanggamu sing rapati salat. Sing amen itikaf ning masjid ora iso disilih muga sepeda motor digo ning masjid. Lah kowe ya tentu tetep terima kasih mbek sing nyilai, piye-piye sing nyilai. Senajan to rapati saleh. Lah mbek sing masjid ya hormat wong saleh, tapi kowe tetep tapi sing ra nyilai. Paham? Ngono kok ora roh. Ajane kang nang isin lho, tapi agak diterang nang jlimet ngono ya. Gak paham-paham.